Oke bro, ini bro. 1, 2, 3. Lebih. Ini pas dino libur aku kerja ya, ini ngajak anakku karaoke oleh aku iso. Guling. Jam, ini kok lek nyanyi. Lek nyanyi pripun? Ya kaya ngoten, iki ngono. Ya iki mikir iki. Lagune apa iki ra kenal lho. Rindu Halo, sing songe wis sampe niku ra iso nglakoni bocah-bocah ra mudeng. Dilanjut ning dunia permainan ya. Sampai ta mainan ae betul. Soalnya sik sampe ning gane iki opo ya. Pokoknya seru-seruan. Wis ikuti terus.
Ayo, nak meninggal ini.